pisan. Iya iya. Ya ayu mana kena putih kok nonton bebarengan oleh jajar gak oleh singgelan suarane enek layangan sajake enak temenan. Kendangan Mas Bayan ini gak joget gak marem. Jawa Timur iki jalak wilayah
Oh. Lijane iso. Aku tuh tak giat nih lah kok. Lentrek. Aja lali iki layang kulite. Wiwit Kertoan Surabaya Perongan Umekan Negatrak Lamongan Dasane Malangan Wis Nyata Iku